Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yukhafu 'alaika an taltabisa turuqa 'alaik wa innam yukhafu 'alaika min ghalibatil hawa 'alaik. La yukhafu raden kuwatirake 'alaika atase sira apa antal tabisa yen mbabur apa turu ku pira-pira dalan maring Gusti Allah 'alaika atase sira innam yukhafu lan angin pestine den kuwatirake 'alaika atase sira apa min ghalibatil hawa sing nglindhi hawa nafsu 'alaika atase sira. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi rasa khawatir dalan menuju maring Gusti Allah kuwi kok bakal salah utawa kesasar. Orang-orang yang mau menuju Allah gak masalah, gak apa-apa. Tegese sapa wong yang menuju maring Gusti Allah tenanan wis to mesti diweruhke ning Gusti Allah dalan menuju maring Gusti Allah sehingga jelas perkara sing hak karo perkara sing batil kuwi jelas. Gak nek ngasih wong keliru. Angger dheweke niate pancen menuju maring Gusti Allah. Sing dadi masalah kuwi min ghalabatil hawa alaik. Nek ngasih ana nglindhihi hawa nafsu. Hawa nafsu egoisme pribadi yang menguasai diri. Sehingga nek ngono perkarane bukan lagi melihat apakah itu perkara hak atau batil. Pokoknya yang dilihat adalah ego pribadi. Kira-kira keuntungan untuk diri sendiri. Aku sing khawatirke karena ketika hawa nafsu sudah menguasai diri, ego pribadi sudah menguasai diri, ya wis ngerti ya kuwi perkara hak, ya tetep gak iso dheweke muni nek kuwi perkara hak. Senajan ngerti kuwi perkara batil, nek kira-kira cocok sesuai karo ego pribadi, lah ya wis ora apa-apa apik ngono wae. Akeh contone selane pembahasan iki akeh contone. Misalnya nek ditakoni, Pak, ini baik apa ndak? Le nyauri ya kose kira-kira aku untung ora? Aku diuntungke ora? Nek dheweke diuntungke, oh apik kuwi. Nek suwane dheweke ora diuntungke minimal entuk nama baik kowe ora lah misalnya. Wah kurang barokah, podo-podo menyelenggarakan khataman Quran misalnya. Nek seumpamane sing nyelenggarake dheke kan dheke engko entuk nama kuwi. Ya wis, kuwi apik kuwi kok berkah, manfaat, keselamatan dunia akhirat. Begitu sing nyelenggarake wong liya, dheweke ra entuk jeneng ning kono, tidak diuntungkan sama sekali ego pribadinya, oh ya ora trimo. Kuwi salah, kurang berkah kuwi riya kuwi. Motive apa kuwi dan lain sebagainya. Oke lah. Nah, hari ini kita lihat kebenaran ternyata ukurannya adalah ego pribadi. Nek sekirane hawa nafsu iki cocok menguntungkan ego pribadinya, apakah itu dheweke untuk keuntungan berupa perkara dunia, duit, bondo utawa barang-barang kebutuhannya, utawa perkara dunia iki apa meneh ya termasuk jah, pangkat, derajat, nama baik, kehormatan dan lain sebagainya, yes, dianggap apik. Tapi selama dia tidak diuntungkan meskipun kena apik, kalau kebaikan itu muncul dari orang lain, ya dia kurang berpartisipasi, bahkan menjustifikasi. Kira-kira ya kayak opo kayak kurang apik, kurang berkah, misalnya ngono-ngono kuwi. Banyak contohnya. Maka sebenarnya jalan menuju Gusti Allah itu jelas dan jangan khawatir, mesti tekan. Kok sapa sing tenanan menuju marang Gusti Allah mesti diburuke dalane. Yang menjadi masalah adalah cara nek kami ya yang dikhawatirkan nama yukhafu 'alaika min ghalabatil hawa 'alaik. Sing dikhawatirke justru ketika kita sudah tahu bahwa ini hak, ini batil, iki bener, iki ora bener dan lain sebagainya, jebul ada kepentingan hawa nafsu yang bermain di situ. Nah, jadi ini gampang lah nih tadi wong ngono kuwi. Nah, kira-kira dia itu mendapat keuntungan dari suatu hal misalnya, ya kok kuwi diarani rojak. Tapi kira-kira dia iku rabadi ya diarani tomak dan lain sebagainya. Itu ciri-ciri min ghalabatil hawa, dan itu lebih menjadi masalah daripada mengkhawatirkan kira-kira wong sing arep ibadah lagi tekan tenan Gusti Allah apa ora. Jangan khawatir, selama kita tidak dikuasai nafsu, maka hidayah Allah yang akan menguasai kita. Tapi kalau kita dikuasai hawa nafsu, ya
cetok-cetok bener pun kita akan mencari pembenaran untuk diri kita sendiri. Jadi yang dilihat bukan esensi dari kebenaran itu sendiri, tapi yang dilihat adalah keuntungan pribadi. Pirang-pirang ya contohnya. Allah at-tariqu ila Allah ta'ala wadihah laihah lianna haqqa ta'ala huwa alladhi tawalla dhalika wa bihi anzala al-kutuba wa arsala ar-rusul wa syufa'a 'alika al-adillah wal barahin. At-tariqu ta'ala ila Allah ta'ala maring Gusti Allah ta'ala iku wadihatun, jelas bertelo laihah lianna haqqa ta'ala karena Rasul Gusti Allah kang bersifatan al-haq ta'ala huwa ya Allah wa alladhi tasila alladhi tawalla kang nguasake sapa Allah dzalika emang kono tarik wa bilan kelawan tarik dalan nuju maring Allah iku anzalan nurunake sapa Gusti Allah al-kutub ing pira-pira kitab arsalan ngutus sapa Allah ar-rusul ing pira-pira rasul wa nasablan masang sapa Allah alaihi ngatasi tarik al-adillah ing pira-pira dalil wal barahin lan pira-pira dalil kapertelan argumentasi hujjah yang jelas. Fali khofu mongko ora den kawatirake ala ing atase kawula apa menil tibasiha saking bahure adillah barohin tarik kuwi mau alih ing atase si abet ra rasa khawatir nek masalah kuwi yo namanya khofan mesti den kuwatirake apa menil batil hawa sing lidi hawa nafsu alih ing atase abet hatta yu'mihi sehingga micake ing sing abet apa dalika mengkono-mengkono hawa nafsu an rabbihi aduh saking Gusti pangerane abet kawula kuwi mau qala ngendika Syekh Ahmad bin Khadrawah Syekh Ahmad bin Khadrawah al-Balakhi rahimahullah radhiyallahu anhu at-tariq wadih at-tariq dalan nuju maring Allah iku wadihon pertelo jelas wal haqqu te perkara hakiku ya leret nah jelas Wadda'i utai kang ngajak itu kode asma. Teman-teman aweh rumus wadda'i memperdengarkan. Famat tahayyur mongko ora ana utai kebingungan. Ba'da hadza yang dalam sausai kiki kejelasan kapertelan iku illa minal ummi kejaba saking wuta picak. Ya balik meneh akeh contone. Misalnya cetok-cetok tempe. Ditakoni wong, "Pak, iki tempe kok." Liarnya ori yang kondisi. Nek aku muni tempe aku badhe ora. Nek aku luwih badhe nek muni kuwi tahu ya wis tak jawab tahu ae. Biyen ki ono wali sing kumpul. Sufi jenenge Syekh Nasruddin Hoja. Lalu kita tahu nyilih panci ngene tanggone. Wis wayahe baleke terus dibalekke. Balekke karo dhewe yang gawani panci cilik wae dhek terus dikeke. Dadi panci gedhe sing disilih plus karo panci cilik sing dikeke. Terus sing duwe takon, "Lho, kok malah anak panci cilik?" Syekh Nasruddin muni, "Oh, wingi pancimu tak silih iki sasune nggon aku meteng terus manak kuwi anake cilik." "Oh iya iya, matur suwun." Ditampa karo sing duwe panci kuwi. Bar kuwi ora suwe sesuke nyilih meneh. Nyilih panci sing gedhe kuwi sing wae tanggone kuwi. Disilih masih berang-berang dino, masih seminggu lebih lah suwe wayahe baleke ora dibalik-baleke. Sesuai sing duwe iki marani terus takon. Lha jenengan nyilih panci kuwi ora dibalik-baleke. Syekh Nasruddin Hoja muni, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Pancimu mati kayak tak kubur ning mburi. Lha sing duwe iki lagi terus ora trimo. Lho piye to? Panci kok iso mati? Syekh Nasruddin jawab, "Panci sing iso manak iki lha berarti iso mati to." Kecil deh. Saka kisahku kita bisa mengambil pelajaran. Senajan to padha-padha gak masuk akal. Ketika seseorang itu diuntungkan, ya ditampa dia menerima kebenaran dari sesuatu yang menguntungkannya. Ketika padha-padha gak masuk akal terus dia itu dirugikan, ya gak terima. Berkode kelangan dan lain sebagainya. Jane menungso ya kali gak iso dihapusi asalkan tidak terhalang oleh kepentingan nafsunya sendiri. Ya sebenarnya menungso cerdas. Agama gampang. Gusti Allah ini arep nyerahi Gusti Allah gak butuh kakean syarat. Banyak kasus kita temukan ngasih uang itu memamerkan sesuatu yang bukan miliknya. Mengakui sesuatu yang tidak dikerjakannya. Terus pokoknya
lucu-lucuan lah. Sampai jangankan masalah perekonomian atau politik, jabatan, kehormatan dan lain sebagainya. Masalah agama wae. Istinbat hukum itu, ambil hukum fikih itu yang ngawur oke sing sembrono. Kiaskan dengan sesuatu yang tidak seimbang, mengkiaskan dengan sesuatu yang tidak semestinya. Penempatan dalil yo sesuai dengan kepentingan egoisme hawa nafsunya dewi-dewi. Tambah pikirannya ketutup dengan hawa nafsunya sendiri, bukan faktor eksternal, tapi ternyata hanya faktor internal dari dalam dirinya sendiri. Wah, angel kebenaran mutlak di dunia ini. Cara Al-Quran ya, al-haqqu min rabbika. Kebenaran itu datang dari Tuhanmu, tidak dari selain Tuhanmu. Ya, angel-angel sararani sudah berusaha bagaimana caranya kita bisa mengakses versi kebenaran itu min rabbika, bukan versi minal hawa au min nafsi yang datang dari kesenangan, kepentingan, egoisme pribadi. Ya, menungso sifatnya oke laline, oke apese, oke lupute. Mula muga-muga sakabehane kuwi selama kita masih dalam lingkaran tauhid, nuwijake Gusti Allah Subhanahu wa taala, kita tetap menganggap Allah sebagai satu-satunya prioritas utama, tidak menjadikan Allah mung kaya-kaya sambenan atau hanya sesuatu yang untuk memuluskan kepentingan pribadi kita. Ya muga-muga Gusti Allah ketika kita anggap sebagai akbar temenan, Allah akbar, prioritas utama yang paling besar, yang terpenting dalam kehidupan kita, sehingga la ilaha illallah, tiada apapun segala sesuatu kecuali ujung-ujungnya kita tetap melihat Allah di dalamnya. Ora ono sing diarep-arep kejaba mung Gusti Allah, ora ono sing diwedeni kejaba mung Gusti Allah, gak tunduk maring apa wae kejaba maring Gusti Allah, berbuat sesuatu apapun tetap bermuara pada mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah. Moga-moga senajan dalam kehidupan kita berliku ya kadang-kadang enek kesasare, kadang-kadang kalah karo nafsune, kadang-kadang ono laline, ono lupute, tetap saben dina kita nyari tauhid. Muga-muga Gusti Allah tetap nuntun akhire ujung-ujungnya tetap diparingi husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Alhamdulillah.